Ya, kok gak teko-teko seri iki. Tekan dia. Wah, abang-abang iku paling. Oh, kok koyo ceblong ngono. Sing nyetir. Wah, iki padelan abano. Babi hutan iki. Aduh, dadi opo kon? Abang-abang, Apa bendera iki? londo, aci. Wah, berarti awakmu iki yo. Iki sing nang kene iki yo. Lah, sampe wis di aplikasi ini iki Pak No. Rek. Ayo aku terno. Oke. Sesuai Google Map yo. Oke. Iki sesuai iki nanti iki. Rono lah. Baik, numpak sing temen. Peraturan cakep, numpang nek gak oleh. Iki sak boleh harus sapi. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Waduh, mari grek. Sapi yo. Iki ndok aplikasine jek terus. Terus ku sing numpak aku. Wah, ngawur kon iku. Aku kan nang warung. Lu mengkon apa pesane dik terus? Sing numpak iku aku, ndek gendeng sampel. Aku mau ngate nang warung gak oleh ta. Ah, ya wis. Ya ngono. Bayar. Lewu. Kok 10.000 sih, Pakde? Nek piro? 20.000. Astagfirullahaladzim, anak kutuk kon ini. 20.000, aku 10.000, kon 10.000. Apa aku melok bayar, Pak De? Lho, kon yo numpak ya? Oh, gendeng, kon numpak kok yo karuan. Oh, sempel lah iki. Yo apa yo apa melu numpak yo bayar. Torok maneh iki repot mung sunto situ iki. Bayar 20, 20 ya 10-an. Kayak kan numpak. Enak. Bokak. Enake kon dhewe numpak kok gak bayar. Sempel. Surabaya, Surabaya, aku bangga jadi arek Surabaya. Surabaya, Surabaya, kotaku asik dan selalu nyaman. Lapo gang? Kon rene sompek aku. Ayo. Kon saiki pakaianmu koyo anu ngene. Boys. Kok sebral sompek kagak. Ya apa kan? Ono apa? Saiki ki lho. Kejadian gak karu-karuan ya. Saiki. Walah lah. Lah ya saiki kejadian. Kok gak karu-karuan? Oh, Ya apa? banyak aku kapanane debt kolektor dibunuh. Odol ana sing digeyepuki. Ana maneh wingi sing polisi nyekel paling kewan iku lho. Buacok. Alah kok isine kok bunuh-bunuhan ngeri saiki iki. Menurut sampean ya apa kudune iki? Sumbu apa iku jenenge? Sumbu pendek ngono iku. Wong-wong ku saiki Pulisine sumbu pendek. duduk polisi ne. Apa polisine? Pulisine tuku sumbu pendek. Ya apa sih kan? Kok polisine tuku sumbu pendek iki? Ya apa sih kan mau cerita saiki akeh bunuh-bunuhan. Wong-wong iku sing sumbune pendek. Lah sing digepuki mau sumbune. Lho. Sing gepuki sing sumbune pendek.
Sing gepuki. Sing gepuki. Sing digepuki sumbu mau. Sing gepuki. Ya apa sih kon iki lek crita bingungno mutok kon iki. Critane jelas apa ya apa urutane apa. Saiki ku. Saiki. Heeh. Kudu wingi lho ya. Saiki lho ya. Iku ape wingi ya? Ya apa sih kon iku crita saiki, ngomong wingi. Apa yang ngono iku ceritane ya? Kejadian iku wingi-wingi ngono iku lho ya. Oh, Wis pokoke kejadian. banyak kejadian. Kejadian sekarang itu ternyata berhubungan dengan sumbu pendek. Enggak ngono. Apa kan gaene saiki sumbu pendek iki? Lah kok nang sumbu pendek ya apa sih? Wong-wong iku lho sumbu pendek saiki. Lah ya berarti wong-wong iku apa pedagang kompor iku kan. Zaman biyen kan mesti adik sumbu ditarik iku kan. Angkat listrik itu. Ya. Dadi ngono iki lho. Ya opo sih duduk sumbu Sing pendek. ceritamu awal-awal ya apa? Awal-awal. Cak. Cak. Nah, Saiki lho ya. saiki Ah. wong-wong iku padha sumbu pendek ngono lho. Murang-muringan. Di murang-muring tuku sumbu pendek iku. Kan muring tuku sumbu pendek ngono. Wis aja ada sumbu. Wis. Nah, saiki ngomong murang-muringan. Wong murang-muringan. Kenapa kok murang-muringan? Kenapa kok murang-muringan? Karena dodolan sumbu mau. Kenapa kok murang-muringan? Dodolan sumbu. Loh, Kenapa kok ngamuan? Contone Cak, ana kejadian apa? kejadian dep kolektor Karo gepuki wong, dep kolektore gepuki. digepuki. Dep kolektor digepuki Heeh. karo wong. Heeh. Iya bener lho. Dep kolektore mati Lah ambilan. dep kolektor digepuki kewan, nah iku gak bener, gak iso. Dep kolektor digepuki karo wong iso, kan karena wong iku iso ngepuki, iso digepuki. Ngono lho. Iya. Tapi Tapi salah sing ndi? waduh aku gak ero sak sapa sing salah. Aku pokoke wis ngomong kok maksudku iku saiki kok gampang men wong murang-muringan ngono iku lho. Oh, kon keluh kesah. Heeh. Awakmu iki menceritakan hal-hal kejadian yang mana membuat kita terperana. Terperan. Ya, untuk itu, ya kan? Kita haruslah mengantisipasi supaya tidak kejadian pada diri kita. Ah, iku lho. Omongan sampean koyo Rocky Gerung. Iku si anak buah. Anak buahe bapak itu tuh aku. Jadi gini guys, ini manusia terutama di Indonesia ini kesimpulan kesuwen melarat. Tadi ketuwun melarat ya. Kesuwen melarat. Kenapa kok saya mengambil kesimpulan kesuwen melarat? Karena wis sugih jek kepengin sugih maneh. Jadi wis mari korupsi iki tambah korupsi maneh. Wis oleh duit iki jek kepengin oleh duit maneh. Tidak peduli profesinya apa. Sing profesi biasae profesi mulia dadi tidak mulia. Tidak. Karena serakah. Bin kesuwen melarat. Kesuwen melarat. Untuk itu. Terus masalah apa? Aku ya dhewe lali kok masalah apa? Kok aja ngomong dawa-dawa ta? Iki masalah apa? Emang gak ngomong kita ngomong Enggak masalah. Masalah apa ngono? Lah wong-wong iki kok murang-muringan iku mang. Lah ya iku mau. Ngono. Tuntutan keluarga, tuntutan nafsu. Ana kanca kepingin duwe ngene, awak dhewe kepingin aku tak nukokno keluargaku rek. Akhire melakukan hal-hal yang dilarang oleh hal-hal agama. Hal-hal yang dilarang oleh hal-hal negara. Untuk itu. Ngerti aku? Ngerti enggak? Gak ngerti. Nah, aku yo gak. Wong awake dhewe sajane apa tok gak ngerti. Gak ngerti ini. Sing penting saiki urip digawe ayem ae. Ayem. Wis gak usah mikir utang. Gak usah mikir penjol, biar utang dan penjol sing mikir awak dhewe. Lho iyalah, wong sing dhek sing ngutangi kok
Lah lha apa awak dhewe melok mikir, gendeng harusnya mikir kono ae. Lah, Kene wong- lek duwe disaul, lek gak duwe gak usah mikir. Kon lho mau saiki mikir, lara stroke, lara liver, lara udun, panu, kurap, kadas, koreng, lan liya-liyane. Ya apa? Pokoknya yang penting Surawani boyo utang. Itu omongan salah. Surabaya iku sura iku berani, boyo iku bahaya. Jadi berani melawan bahaya. Lek ngomong Surawani boyo utang iku kan banyolan ludruk, banyolan biyen dagelan-dagelan. Dijadikan orang-orang beneran. Tarik kok untumu kaya apa kaya pecok. Wis, ngono? Oke. Ora juga tenang ae, Gang. Oke, Wis sing gak tenang. mikir sewantai. Masih wong-wong iku wis gak usah mikir. Kepengin apa? Wis enak urip nang Indonesia iku. Coba lek urip nang luar negeri. Iya to, kon kate mrono ya numpak apa kon kate duwe. Ate mlaku ah. Win pedhot ta sikilmu. Jane gak mikir. Lah cuma aku iki duwe pikiran iku lho, kan gawe niku mikir ae niku lho. Lho ya delen pikiranmu. Ndasmu coplok. Diganti kadang lucu. Cowili. Ini